Oh, panas ya mene kirisan. Nanti kunciku iki. Oh, iki sih. Oh, panas itu. Ono duit rek. Duit. Duit sapa? Naik. Ngawur iki rek. Duit uang. Ngawur iki. Rame-rame ya, bagi loro ya. Ya. Oke, yo, ayo. Iki yo, iki sampean, iki aku. Ya. Wes ya, pas ya. Aku sing nemu. Aku sing nemu. Pengen teko moro-moro tambah tak kei sampean. Gak ngurus, sementing aku duwe. Wis bagi, sementing aku. Wis iku karo to li. Gak apa-apa sih kowe. Iso li. Enggak. Wis nemu sampean yo dosa gelem ayo. Yo. Goblok kon. Mbak, sampean gak ngerti ikut ta, Mbak? Apa? Apa, Mbak? Daerah duit logor ning kene, ning daerah kene. Gak apa-apa, kan apa-apa kan duwe. Aku mau pas buka lawang iku kan Joko iku lho kunci pagar lah. Sarok iku aku ngesaki dhuwit 100 nang kene ya mungkin logor ta ya apa pas posisi aku Joko kunci. Karena kono lho balik sampean lali. Karo aku ket mang ndek kene kan duwe. Kan kono sih paling lu ndok kono. Piro Mbak duwe? 100. Walah, gak Mbak. Tak goleki ning tas ya gak ono, soalnya rencane dhuwite mau ning sak. Ya karo Mbak. Alah. Ya sampe kono. Ya wis kok ae Mbak lek ngono ya suwen-suwen. Ya Mbak.